Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Tahun wingi wayangan. Dalange kene, cedhek kene. Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya ya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Lah ya baten kok siap menyawamu ki. Ratatak, gak tatak, blas. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Ligen Salindri, yuk. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho, Pak. Aku yo jek cilik lho, Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku, akeh bayaramu. Beda, Pak. Bayaran beda piye? Pak. Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to, Pak. Dadi ngene jenengane bapakku lho, Pak. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae, Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni, sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takon ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenang. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem kok. Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu, Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Pak. Pangestune jenengan pripun sehat? Sip, sehat. Fit. Alhamdulillah. Niki acarane apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies hari, Natalis lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki ketingale. Pisan iki ya. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Tahun wingi wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan, nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat nguri-nguri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat bener lho, Pak. Ya. Nggih, benten kalih SMK ku, Pak. SMK-mu? Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kalau sing melambaikan tangan. Maksudnya sebelah jas biru niku. Lah, kayak penjane Pak Lukman. Nggih, sebentar lho, Pak. Mungkin sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar ngomong murid-muridnya. Pak Lukman nggih benar nanggap kowe. Hah?
Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sida sidane. Oh lah. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngomong. Saged dicicil niki Salindri. Dicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Kaya nguntabel. Isu awan jare. Ah, kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih SMA ta, Nduk? Iya, masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah. Silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa? Manut. Ya. Arep nembang apa? Terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Napa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis kok dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Napa, Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Cek suwe men. Cek nglewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya.
nenong Jabal nimasuka nanggepi lola long ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka melandangan Pace. Heeh. IWA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda melandangan kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya no bacun no Tanono ingkang rupeda nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas Papojan
Gamelan Bali para kanca. Bisa nyumara teko angin serono. Sing gedhe pangapurampu Kang Mas kapujanku jajan hatiku sambungku mong wenci telu ngrobe kasaremu Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan
kowe nduk niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung. Monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, ah. Engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono ah. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, ah, tandha tresno. Ah, yo, turuk. Turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki. Nggih, assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PG 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Salindri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Lha kok sik to? Oh, sik arep nganti. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak, setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah Oh, nggih Pak nggih. nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku. Nggih, nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi Ibu. Nggih. Napa lagu napa nduk niken Bu? Napa, Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lho Lintang Asmara. Lintang Asmara, nggih. Badhe duet kali Pak. Nggih, no. Nggih, Pak. Nggih. Kali jenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng napa to Pak? Kesusu mawon Pak ya Allah. Nggih. Loh, mboten Pak, ya Allah, mboten kok to. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sama enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Oh, dalange wau Saking mriki sekolah mriki. Nggih, nggih. Sampun dereng iki. Nggih. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswa terfavorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Heeh. Ya pakaiane wayang, pemung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula foto. Sing moto niken, sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. Ale kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu Pak dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Sane marem.
Pak. Nggih. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggarine wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange mau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Ngaten mboten mau wis mulih morong. Siswane mriki wau, Pak. Sinten sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji. Oh, namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyanti bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, iki penyemangat. Ayo, wani ora. Ya ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Anak ora wani ora. Niki to, Pak. Ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba, Gus? Kalau Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada nganggo o. Oh, apa meneh kangkong. Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih, laras. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sampean penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya, Tak dalang. kenali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titik ae. Ya, ya. Ayo, Suluk. suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Lho, ai Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe O. Ayo. Apa suluke sampean apa? Sing mau. Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora geketun. Trima lamun kataman sesare. Lagawana longso srahing Bathara. Ya. Glo, siswa oning SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem? Sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Lah ya baten kok siap menyawamu ki. Ratatak, gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge
berusaha ya toh Pak. Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean wis. Ora wani. Sing gak mbok wantene apa? Lah sing mau wedeni saka niken ki Nah. apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tak wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki digrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge, artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gede, engko saya suwe saya gede. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek kuwi. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba. Lintang Asmara. Siang pantoro. Kok fales to, Pak? Kok fales to? Ora. Nah, gitu. Siang pantoro ratri mongap cipta pukulo. Nah. Ketak wayang le. Nah, iki kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokang. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Nah, Toto. Mas apa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Pokoke apa-apane Dirli. Ya coba campur sari ya gamelan plus musik yuk. Lintang Asmara terus wis duwe kendel suaramu yo apik semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang ku nek ditekuni tenan anggeran wis ora keberleren gitu. Nggih, amin. Duwite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja roba rabi wae ya. Nggih. Amin. Boleh. Ya, coba Gus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondowartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Mau tak warai main. Maksudnya main wayang ngono lho. Bagus. Matur nuwun. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar. Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Ya adohe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Nggih. Terima kasih ya Mas Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dadi dalang kondang aja lali nanggap Niken Salindri. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Sudah saling cek karo para sinden-sinden. Pak. Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur, Pak. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan, Pak. Ya, Nduk selo ya, Nduk. Tampil lagi, Nduk. Nah, Capek. ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang. Besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Oh iya. Saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Mat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City.
Nek cakala mangsa ki nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lho kondang rek nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Aya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke? Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok No, nano ngono to, Lek? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Engko aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri Nyontoh dari kecil. karire ya, Nak. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Kan madhep arene diluk kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksude. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. iya. Kita semua teman ya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak, ada nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up Ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasa ya. Bisa tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Berarti warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak? Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Isane kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Yo, ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, alhamdulillah nggih, sugeng dalu Bapak. Ya kalau Agung ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ra tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus, coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngarah. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Tak Gas Agus yang. Iya. Pira? Dewa-dewa ning asmara diramu isih nyawiji. Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contohnya jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya? Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Udah ngerti ya? Urung iso keri jian. Kendangannya sing iso digenjogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke ya Mas, Mas Gogo. Halo. Jahipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gogo iki wayahe kerja lho soalé Bu. Masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gede tomo. Pak. Dewa-dewa ning asmara wangi tapateni munyer suci kasenya talietaku seleramu nyapa mambu dah mambu. Lah
Lah ya sing prat-prat mu sapa? Sampai tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas Iya. Bro. Ya, yo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa Apa? bayaran, Ya. kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya, sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elmu sing anyar ka lho. Ya aja to, Pak. Ya Allah. Terima kasih, Nduk. Selo, dadah. Nggih. Sehat selalu. Mikir itu digawa. Genduk, niki istirahat dulu ya, Iya, Nduk. Pak. Wah, nikan kok nganti goro-goro. Wah, melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspitanala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, tiar kuwes lagu Puspitanala Nyidrasmara. Nggih. Spesial yang nyekar Mamah Dwi dan kawan-kawan. Nggih. Mbak Tia Murti saking Singapura. Oh, ngono.